Neng di Rungkampo. Monggo. Mik yo nyemoni ngene lho. Nek pas. Lah padha kok yo. Nggih. Lu cek, Mas. Oh ya wis pas. Walah semono iki yo ndas kabeh iki. Wah, ya kudu ndas kok. Lah iya lah kok semono bius ndelok Gusti Allah tuwek-tuwek kabeh bener mason. Bener. Wah, ya ora tuwek ora enom. Kuwi kabeh ana sing cilik, sing gedhe bocah, sing bayi. Oh, iya iki sing bayi barang iso nggo prupon sesuk. Lah iya, tinggu awake dhewe ya, Mbah ya. Lah iya to. Tinggu awake dhewe sok diantemi ya dhewe. Wah, wegah aku nggo awake tok. Lah sirah sikil karo tangane ndi? Oh, lah aku ki terangane omongan karo wong rada parah ya. Lah nek nggo awake dhewe lah emoh aku. Lah kok iso emoh ki lho? Lah sirahe karo tangan sikil ki ngandi? Kok nggo awake tok? Lah ki karepmu karepe kepiye? Karepe ki kebiasaan. Aku karo kowe ning kene iki ngono ora ora wae. Nggih, go awake tok awegah. Oh iya, lali aku, maaf. Lah jeneng iki ya Waduh, iki topi anu. Apa kek nek wong pelukis. Pelukis ki lho, Mbah. Pas. Iki lho. Walah ya go padha bae. Iya, Pak. Lah ya mbak dibuka. Wah, go tak ngaji. Amit ke Bu, sing meteng monggo manganu kula mboten ana apa go mulih mawon. Nggih. Pene ya rajin masih kuwi. Lho apik, ora kok gari kaya tilas luku ngene iki. Mau ki ceritane bedol telo. Njut neng buri kleru pacule ganco sisih kene iki. Lah krowak kiwa tengen. Weh. Ade kaya celeprong barang iki. Wah. Iki lho ireng-ireng iki celeprong. Kaya celeprong gek telek pitik ngono wae lah. Lah gek kaya iki kok sing cluwes iki lho. Lah iya. Nggih ngaturaken matur nuwun nggih, Bang. Nggih matur nuwun. Sindene ado-ado, MC-ne ado-ado, is koiran. Iki prindapan. Urung kenalke aku. Nggih. Lah nek sesuk kuwi pindah-pindahan. Akan wis persiapan. Tepakaken naminipun sinten? Vita. Vita. Sopo jenenge? Vita. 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 Kosek aja. Lah iki untumu ki nggawa apa ngono lho. Adik, wae lah dasare wis utune dawa kok. Lah ki jenenge iki Vita. Lah yo Vita. Yo dawa ngono. Yo aja ngarepe tok sing dawa. Vita. Iki lho lambene Tirono. Yo ala. Karo mesem-mesem. Alah wis angel. Alah wis yo wis ngono kuwi wae. Kan ora iso cecake laguku iki. Engko nek ngasih adik-adik iki do wedi malah repot. Jare Vita. Aduh, sumpah sedih aku gua kocok ngene iki. Ning apa wae dhewe ora kleru. Lah kok iso? Mlebu kene iki kok ora kleru. Lah klerune kepiye, Mbah? Lho kok ayu kabeh bagus. Awake dhewe wae.
Lah iya to, Mbah. Kok kleru nek golek wong ewo kono. Lah ayo bali yo. Ayo. Gua matur nuwun kula tak pangsul. Oh, lah Napa leres Lah iki? iki lurus sapa udu? Oh, lah yang udu yo nggawa siji-siji Mbah kok mulai wong udu kok. Kan lumayan gue makanan ringan nang omah iki. Wah, kete iki ati kaya ngene terus. Lah kek enom barang kok kuanen iki lho. Rambute Gusti Allah lho, lah kok enom mek kuanen. Wah, lah yo ati kaya aning. Lah iya. Lah iki kempertit. Gek sing kene iki grup metal. Cilik-cilik kok metal kuwi apa meneh sing iki. Aku ora pas korban wingi ya. Wah, ya ono poe lho. Lah iya iki kene, Mbah. Saiki Iya. Iki mau Mas anu. Oh iya, Mbak Febri. Mbak Febri. Aku nyirik kabeh jenenge aku iki. Bu iki yo sing duwe jadilan yo ngerti kancamu kok yo muncul ngene yo dienggo. Golek sik iso mingkem ngono. Lah iya, apa painem, apa sinem, ngono kan lumayan yo. Oh, Alek. Oh, Alek. Alek Febriana Prabowa. Alek biasa. Iya. Malape Alek. Oh. Alek Febriana Prabowa putra selamanya. Ada? Loh, Allah, modelnya kaya genset kaya. Yuk biasa Muhammad Rianto. Ya. Jare Petrus Kimia Gresik. Kosek, nek masalah wong ayu-ayu. Petrus ki nek ning omah nek gon kaya ngene ya sing apik Muhammad Rianto. Ya ampun. Lah kok jeneng apik nek kunjul lah ya repot. Iki jenenge Mas Febri, nggih. Oh, iki iya, saka Giri. Iki mau Giri Bantul ya Mas ya? Oh, Kulon Progo. Wah, sedan saiki ngumpuke wong edan ngene iki wis. Nggih, acaranipun apa iki? Oh, nggih, Merti Dusun Tirisan. Oh, Merti Dusun pojokan iki. Tirisan Prabanyu. Tirisan kuwi ya. Ah, Tritisan kuwi. Tirisan Adek. Ayo. Nggih, acaranipun Rasul nggih. Rasul. Ki polisi ngopo ki, Jon? Oh, dolan. Anakmu. Oh, lah bapakmu kakek ngomah. Boke melu ora? Oh, ya kok kon karo aku. Wah, duwe mbok enom. Oh, lah wong edan ke Jon. Nggih, acaranipun Rasulan. Ngoten Yo, Pak. sik apik le matur yo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, lah. Sik apik. Kene iki nek ora bandar utuk adu jago iki kowe. Ya ora lewat mergo lakumu sing wong nyopo ki ya laku sik apik to. Nggih. Iki kurang lesehan. Lah kok jare kon sing apik kon Sing apik yo lakune yo paling ora ngene. Oh. Bapak ibu-ibu. Ada. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo wis mundak to. Jawab podi. Jawab podi. Jawab podi. Yo ora maksa ngono kuwi. Lah yo kok jawab kok ora gelem jawab. Lah ngerti apa Oh, jawab. Jawab. Lah kan piye sing enom sing tuwek-tuwek lepaske. Kene nemboke yo kudune iki nganggo irama sing apik, Mbak. Mang jawab, Mbak. wah alah si nek bokong iki brodi kaya iki ngono wae ora apa-apa. Yo, nggih. Lah gua iki semok ra kene iki. Alah semok. Ya gunamu wis terpin, ora padha karo iki. Yo kene. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa nek gini iki milik kita bersama. Anak iki. Oh, kene. Iki sapi metal iki kene nggo masuk Wah, kene. aku milih sing seplohe ngene iki. Anu Mas, nggih. Si Fendi iki ora apa-apa. Saya tahu aku kita gandrung dhewe anakku apa meneh ngerti ke. Apa meneh gur kuwi? Ya Oh, tak Mbak. gandrung. Ya tak gandrung. Heeh. Siti meneh. Ora nek loro. Kok siti kowe kok. Warang kok. Ndi sing rambute kanan iki mau. Aku yo wegah. Ora rambute kanan kok. Hah?
Ayu-ayu rambute wan iki malah karo. Wah, kok ki bayarku PN nek gelem tak gandrung. PN bayare ngono. Yo, Ki. Oh, kok gemparo kok. Lah nek ya kok dibayar apa ora? Lha kok dibayar apa ora kelas naseni kene? Lah mau kepiye mau? Wah, lek kon rene ngono kaku ki. Oh, Lah yo mangkat aku. Yo, Gur. Yo. Yo. Aja mata ya. Yo. Yo, yo. Wong ayu. Yo, Pak. Yo. Gek ayu. Oh, Mbak, aja, Mbak. Apa, Nduk? Wedi karo resan. Oh, lah ya iya aku nyak gawa resan kok, Nduk. Dikandake mamake aku. Oh, lah mboke yo enom lho kok. Mboke ne Bang ngono. Gandrung, Mbak. Wah, iki wis ana sing duwe engko sing omah padha kok. Padha-padha semono. Oh, yo wis. Ya, Mbak, iki acarane merti dusun. Kaya enek parian ning ngene. Apa parian apa? Titingane apes, Mas. Enek ora apes iki. Enek ora ono apes. Oh, ya wis ora sida titingan kowe, Mas. Oh, lah nganggo kibat kelas itu, Mas. Kowe praike. Oh.
Kuwi sing lanang melu. Lanang melu lho wi. Bojone iki melu. Bojone melu lho. Petrus. Kowe wani nyangga iki ora? Jarimu sapi metal ngono. Wah, ora. Kan ada. Kowe. Nek ra sempal kupune. Iya. Dek sapa? Bro. Iki sing buri kae, iki ta? Iya sing kertas. Nanti sing ndi? Kuwi. Iki ta? Iki ta? Oh, sing bona. Sing metal kan. Ora apa-apa nek iki wong nrimo kok. Oh, ora apa-apa. Enak aja ndak rabies. Rabies. Engko mulai terkena sontek ya kuwi engko. Ngono wae, ngono baru tuku kok. Wah, Ora mergo grip-grip ngantuk iki. Paling kae sing wedoke mbadeng, Mas tulungan aku, Mas tulungan aku mesti ngono. Engko bar kuwi mulai terkena sontek ya. Mesti nek mulai terus Alah. Iki ra payu ning ngene iki. Kok ora payu ning ngene? Wong ora gelem kok belum. Trimo linggo ning kene. Sik wanang gelem jare. Lah gemang trimo nangis nek kowe. Lah iya. Gua nek ngerti rame kapan tenang Bu, putih banget lho. Lah ya bojomu lemu kok ya terus senengane ora ketelele kowe. Mas, aku bakal suci lah kopi yo. Aku lagi tekan. Paitan. Tekon, aku tak tekon. Ya terus aja meso terus ndak nganu. Kowe yo gelem karo batang ngene iki.
bilang sampun dadi gari nebaske. Nek terus rong dadi lah. Urung ora Ada Tresno bareng Yogo Jambruso.
gajah bangsa. Iya. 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 As. Bisa malangi barang terus. Boya persiapan. Ya. Iya, iya. Yang mana yang mana yang mana yang. Yo. Sikile isin Pak, sikile. Cekelan udah mulai. Laki yuk. Iya. Iya. Sembuh. Sembuh. Sembuh.
Ayo, Petrus, kotor. JP arep ngajak iki mending ngerasa kok nyanyi. Iya. Gedruk kowe nang. Aku lak ngedruk ya iso lho. Aduh, lah iya wong kari gilir. Gilir kene aku iso ya lah. Ki mau apa ki mau? Sabtu. Sabtu. Sabtu siapa? Ayo. Sabtopan kita ratu merenci
Iya. Alhamdulillah panas kena ya mas. Alhamdulillah kasih hujan ya tuh ngamu. Wis api. Setepat kita Selut. Selut.
Mas lagi Mas.
Ayo mas.
Zin